Claro, es como poder tener los menos de un medio, tu medio es más. Mundur, mundur, cabai, mundur. Kopes. Ini sapi etan, ini sapi nganu, sapi bantul. Nggak sing kuwi urung. Oke, tapi entah ras ini orang tak ya. Oh, gelisnya dong, Mbak. Siapa ya? Mengkali. Oh, gelisnya mau. Ini bapak boleh ngambil ini, bapak boleh degan ini, ngeret kita, aku ngeret kita, aku ya den, aku yang mulai nopo. Aku mulai dewe, apa iso, aku ya lo nopo. Masalah ini, aku mau sobo aja. Aku degan ini, bapak. Kalau PO-nya minta 30 metalnya minta 23 pemburan. Ora panas. Wis anget. Aung sak kon taruk kok. Iya kendel. Ngombe. Bawuk, kayaknya gede bawuk ini mau apa?
Sanger, sangar. Kene sing bau ning kene sangar. Sing gue lali. Saiki kae bobot 700 iso ana urung? Wis ana. Ono kono dipol ke mangan. Ibu. Wis ora usah encer-encer. Yuk. Dewe-dewe jago. Ah, buat. Biasane kari dhewe. Biasane kari dhewe. Kari dhewe. Bangun. Istimewa lagi like, di video ya. Dua apa sih? Ramen. Sat sat sat. Nah, gue sih cuma kemana jelas sepi yang ya. Termasuk mangan istimewa kan? Iya, mangannya apa ya? Ya itu tapinya Mas Dandi. Ini tapinya Mas Dandi. Punuknya kandel. Ini lagi doko-doko yang mangan wis poel ya. Mbok sapa ngerti malah Pak Widodo meneh kan iseng golek dhek. Apa? Pak Widodo. Mbok lali. Ya. Aku ngene iki terus ora? Iya. Tapi saiki wonge lagi nang gone Jakarta. Ora tapi dadakan kuwi lan lho. Mete. Nek saka kidul ngene belereng. Belereng, guys. Belereng, guys. Jembar. Oke, gitu. 23 fix. Iku 30. Sip.